Jadi balita sing tembe batok silang. Oh, nggih. Dan jurusan yo cuci dhewe. Nggih, nggih. Pakai telur nggih. Minyak boleh, minyak zaitun boleh, berry oil boleh. Oh, nggih. Nggih. Mati. Oh, Nggih. nggih. Perhatikan. Nggih. Setelah itu dipotong-potong piping. Kambing sedang. Setelah itu taruh dada ya. Dada seperti membuka buku. Ngeten ngeten nggih. Buka buku. Seperti membuka buku. Kita seperti kayak Hilang. Penak kade. Penak kade. terus setelah itu ngeten nggih. Dodone. Dodone nggih. Nggih. Wes yo. Beliau ana sing keri meneh nggih. Karo aku. Ana sing keri meneh. Nggih. Cuman kira aku dhewe. Dane mbo. Monggo. Bumbunya ngeten nggih Bu. Enak. Iki lho. Setelah itu nggih kita masak dari leher sampai berikan bokong. Bakangnya diusap-usap. Dagangnya diusap-usap. Terus setelah kuwi kaya spiral nggih Bu. Melingkar boleh. Satu-satu boleh. Nggih. Sampai bawah. Enak edan. Meneng lah ya. Enak toh, ben tangi toh. Enak. Terus ini lagi Ahik-ahik. Sampai ya. gampang nggih. Saged. Gampang. Dari sini terus iki terus kaya membuka Nggih. tampol